Ya justru di sini. Jangan-jangan beliau-beliau ini adalah sebagai apa? Penyeimbang. Kemudian di sini dikatakan bahwa ulama batin zinatus sama'i wal malakuti. Ulama batin, yakni wong sing kompen tenanan, bukan hanya urusan duniawi tapi juga urusan ukhrawi, urusan akhirat. Itu laksana seperti hiasannya langit dan kerajaan-kerajaan yang terdapat di atas langit. Artinya apa? Disebut no kalian sebagian ulama nate dawake. Okay. Kalau Ka'bah itu dilihat dari langit itu kan jelas bersinar, okay. Jelas padam itu nek Ka'bah. Okay. Tapi ada rumah-rumahnya orang-orang soleh, ulama-ulama yang memang benar-benar ulama. Kalau dalam istilah kitab adalah ulama ul akhirat, itu ya padang. Jadi omah-omah sampean meskipun sampean padang iki kan apa, nggih, mbok tekan desel kok diwae. Iku nek sawang saka langit itu tetep peteng. Tapi ono omah kalau itu yang menempati adalah orang-orang soleh benar-benar ulama, itu malah jadi padang. Mulane ada sebagian para habaib itu cara ngalap barokah ini, cara ngalap barokah beliau terhadap orang-orang soleh itu justru dengan ziarah nih daleme. Meskipun beliau itu tidak ada di dalam, jadi meskipun ulama ini tidak berada di dalam, tapi ada seorang habaib itu punya inisiatif ngalap barokah itu dengan mengunjungi dalamnya wong alim. Yes, pokoknya linggane kono, cara gampang ngelesot-lesot ora apa-apa, baru kuwi metu nek ora apa-apa. Karena memang tidak ada apa orangnya. Itu diantara salah satu langkah atau ngalap barokah yang nanti dilakukan oleh sebagian para habaib. Karena beliau ngerti nggih, omahe wong-wong alim iku mesti akeh-akeh gawe ibadah. Ya, mesti gawe ibadah. Iku mbok salat, mbok zikir, mbok maca Quran, mbok maca kitab, mesti gawe apa? Zikir. Lah umpama gawe dangdutan lho. Kan beda kualitas. Jelas beda apa? Kualitas. Aku ora nyindir iki kan mau banding tok. Mulane memang salah satu langkah yang ditempuh oleh para habaib, diantaranya yang pernah saya dengar langsung itu Habib Anis. Niku salah satu wujud ngalap barokah para habaib ning gone dalem wong alim itu dengan menziarahi daleme wong alim. Meskipun wong alim niku mboten wonten ing dalem. Meskipun wong alim mboten wonten ing dalem, tapi nek ziarahi ya mlebu daleme. Ora kok tekan ngarep opat terus balik mulai meneh mboten nggih, tetep mlebu napa daleme. Minangka ngalap barokah. Mulane mbok piye peno tanah iku dadi apik utawa ora dadi apik tergantung sing nggoni. Ya tergantung sing nggoni. Semisal satu contoh kaya ngene iki. Madinah, ya, satu contoh ini yang saya contohkan adalah yang real, yang fakta dan dijelaskan oleh para ulama dan menjadi kesepakatan para ulama. Madinah dulu itu tidak terkenal. Ya, Madinah dulu itu sama sekali tidak terkenal. Tapi Madinah bisa menjadi terkenal, menjadi viral dan menjadi ikon Islam itu ternyata barokah Rasulullah SAW hijrah di Madinah. Dan dari sekian tanah Madinah, itu tanah yang paling terhormat, yang paling mulia itu adalah tanah di mana Rasulullah SAW dimakamkan. Mulanya sampai Abu Ya Sayyid Muhammad Abu Ya Sayyid Muhammad niku nanti menerangkan beberapa pendapatnya ulama ketika ulama itu berdiskusi antara Mekah dan Madinah itu lebih utama mana? Karena ulama kan sepakat Mekah dan Madinah itu adalah tempat-tempat yang mulia. Tapi lebih utama mana? Itu ada ulama yang mengatakan lebih mulia Mekah. Ada yang mengatakan lebih mulia Madinah. Dengan beberapa argumentasinya, tetapi seluruh ulama itu sepakat mengatakan seluruh Mekah dan seluruh Madinah itu ketika dibandingkan dengan tanah di mana Rasulullah SAW dimakamkan itu jelas lebih utama tanah dimakamkannya Rasulullah SAW. Mulane kalau nanti jelasake kenapa Sayyidina Umar itu kok bersikukuh pengen dimakamno dekat dengan Rasulullah, karena tujuannya Sayyidina Umar supaya untuk barokah Rasulullah SAW. Orang kok gen viral engko sampean terus ning kubur tewe apa tewembok tembok Cina apa edono tetep ora mulya sampean yo. Tapi Sayyidina Umar itu pengen
benar-benar bersikukuh pengen sarek nang dekat Rasulullah itu minangka pengen ngalap barokah Rasulullah nggih. Dadi tanah itu bisa terhormat iku barokah ning kono ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Imam Malik niku nek hormat karo tanah Madinah luar biasa. Imam Malik guru Imam Syafi'i iku nek hormat karo tanah Madinah luar biasa. Alasan beliau sederhana, karena tanah Madinah adalah tanah yang pernah diinjak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking ngono niki. Jadi melihatnya bukan karena tanahnya, tapi melihatnya karena yang dulu pernah menginjak tanah Madinah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini wajar ya ketika ada dawuh wa ulamaul batin zinatus sama'i wal malakuti. Terus yang mriki di antara dalil yang digunakan oleh Imam Ghazali adalah kaitannya perbandingan antara ilmu zahir dan ilmu batin, ilmu zahir dan ilmu batin. Ilmu batin aja sampean bayang kemudian suwo iso nyihir iso ngeramal boten. Iki ilmu batin yang dimaksud adalah ngurusi hati sehingga fokusnya adalah di akhirat ya, ora kok suwo dan seterusnya yang batin ya. Teng mriki Imam Al-Junaid, Imam Junaid itu Imam Sufyan, pimpinannya ulama-ulama sufi, ulama-ulama ahli tasawuf, ahli dzikir itu adalah Imam Junaid ya, Abdul Qasim Al-Junaid. Sebelum saya jelaskan yang tercantum dalam Ihya, Imam Junaid itu memang wong sing ketok keramate. Ciri khasnya Imam Junaid itu adalah mutaba'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau itu senantiasa perhatian betul piye carane anut jejake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah Imam Junaid. Imam Junaid niku salah satu amaliyah yang pernah dilakukan oleh beliau iku nek wiridan nganggo tasbih. Dadi aja sampean arani bid'ah. Imam Junaid iku nek wiridan mesti nganggo tasbih. Sampai pada saat beliau Imam Junaid itu sudah terkenal ngalime, terkenal wiridane, nek cara istilah wong Indonesia terkenal dengan ahli torekohnya. Itu tasbih tidak pernah ditinggalkan. Sampai ada salah satu orang yang bertanya kepada beliau, jenengan iku wis dadi imam sufiyah, dadi pimpinane wong ahli tasawuf, pimpinane wong ahli tarekat. Lah sampean kok isih nyekel tasbih nek pas dikir. Tek jawab kalian Imam Al-Junaid, la ufarrik as-subhan. Saya tidak akan pernah meninggalkan tasbih ini. Kenapa? Karena saya bisa mendapatkan derajat yang begitu tinggi, iku lewatnya adalah tasbih. Mulane biasanya ulama-ulama itu kena sampean titeni nggih. Kebiasaan yang sering dilakukan beliau itu apa? Itu biasanya adalah sesuatu yang mengantarkan beliau ning gone derajat sing dhuwur. Nek ana ulama semisal ana wong alim kok karo wong fakir seneng tenanan, itu berarti salah satu tanda memang beliau mendapatkan derajat yang mulia. Iku lewatnya adalah seneng ning gone wong fakir. Nek ana ulama kok senengane ngaji wae, pancen itu salah satu jalan yang mengantarkan beliau mendapatkan derajat yang tinggi. Nggih, mulane sampeyan aja remeno, meskipun kadang kesane nyekel tasbih nggih, jangan-jangan itu adalah salah satu penyebab beliau diangkat dadi waline Allah Subhanahu wa taala yang pernah dialami oleh Imam Al-Junaid. Padahal itu beliau Imam Sufyan. Cara istilah wong Indonesia ya pimpinane ahli tarekat. Pimpinan ahli tarekat tertinggi itu adalah Imam Junaid. Iku nek dzikiran isih nganggo tasbih. Sudah menjadi ulama besar, tetap bisa nganggo apa? Tasbih. Lah kita wis ora tau tasbih, ora tau dzikiran, bareng dzikiran sithik kritik kullu bid'atin dalalah. Repot. Wa kullu dalalatin apa? Finnar. Kan ya innalillahi tenan kan. Jadi itu diantara salah satu kisah yang pernah dialami oleh Imam Al-Junaid. Nggih, mulane sampeyan nek duweni aktivitas apa sing apik iku nek iso sampeyan istiqomahi. Nggih. Meskipun niku ketingali alit nggih, ketingali alit, ketingali remeh. Keranten apa nggih? Keranten keistiqomahan itu adalah ajallu karamatil auliya. Disebutkan oleh Imam Al-Qusairi dan ulama-ulama yang membahas tentang keramatnya para wali. Ajallu karamatil auliya itu adalah istiqomah. Keramat yang paling mulia dan paling tertinggi itu adalah sampai iso istiqomah. Sampean taat iso istiqomah itu adalah keramat tertinggi. Mulane pesene para ulama,
kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Mestine sampean kuwi luweh berusaha mencari sifat istiqomah. Piye carane awak kita dadi wong sing istiqomah. Ora kok sithik-sithik pengen duwe keramat. Wis akhire ora keramat ya ora istiqomah. Jadi keramat itu hanya murni pemberian Allah. Nek cara gampangane bonuse lah. Bonuse wong-wong sing istiqomah. Jadi yang dipesankan oleh para ulama adalah kun talibal istiqomah wala takun talibal karomah. Kita itu harus punya jiwa piye carane golek istiqomah. Ora kok golek keramat. Mulane ulama-ulama yang top-top itu pasti punya status yang sama, punya pemikiran yang sama bahwa istiqomah itu adalah ajallu karamatil auliya. Keramat tertinggi termulia bagi seorang wali itu adalah iso istiqomah. Mulai salah satu wasaya Rasulullah di antara sekian wasiatnya Rasulullah, ana wong lanang iku suwane nggone Kanjeng Nabi. Matur nggone Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi tulung peseni aku. Sebuah pesan yang saya tidak akan tanya kepada siapapun kecuali engkau. Jadi berilah pesan kepadaku sesuatu yang saya tidak akan tanya kecuali kepada engkau. Itu dijawab oleh Rasulullah, qul amantu billah tsumastaqim. Ucapkanlah kamu saya beriman kepada Allah, kemudian saya istiqomah. Karena penting istiqomah ini. Sekali istiqomah sampean tinggal apa mbok baleni mulai awal. Iku abote ra kaprah. Sampean semisal lagi malam Senin ngaji. Bareng kuwi ana Senin bopo nek apa. Akhirnya ora mangkat ngaji. Iku malam Senin yang berikutnya arep ngaji meniku mulai rasa-rasa. Karena wis kira-kira ana cikal bakal sampean ora ngaji. Mulane pokoknya istiqomah itu sampean usahane meskipun amalia-amalia sing sampean lakoni, sing sampean langgungi itu adalah sesuatu sing baik. Sampean ojo kesusu golek keramat. Orang-orang top dulu itu gak cari keramat. Repotnya soyo akhir malah golek keramat. Dene koyo ngene iki. Di antara sing dijelasake kula niku nate maos kitab Karomatul Auliya nggih. Karomatul Auliya itu memang spesialis membahas keramat-keramatnya para wali mulai zaman kuno sadurunge Kanjeng Nabi diutus menjadi seorang nabi sampai zaman-zaman akhir ini, okay? Zaman-zaman yang ya akhir-akhir ini, okay? Itu diantara perbandingannya yang ngarang, okay? Perbandingan yang ngarang itu ternyata banyak sekali orang-orang yang hidupnya tidak dekat dengan Rasulullah. Maksudnya tidak dekat itu dari sisi masanya tidak dekat dengan Rasulullah, tapi justru keramatnya lebih kelihatan dibanding dengan orang-orang yang hidupnya itu dekat dengan Rasulullah. Contoh diantaranya, sampeyan kuwi nek golek keramate para sahabat, padahal sahabat ku jumlahe ewonan, ya, jumlahe ewonan, iku sing ngetokno keramat iku sithik. Di antara yang memperlihatkan keramatnya itu adalah Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar bin Khattab niku nate posisine beliau ning gone Madinah. Nggih, posisi beliau ning gone Madinah. Pada saat itu beliau menjadi seorang khatib, nggih, dadi mengkhotbahi masyarakat. Kemudian pada hari itu ternyata ono pasukan Islam yang pada saat itu perang ning gone kota Nahawanda. Jaraknya itu jauh. Nggih, mbok Irak, mbok Baghdad ngono. Daerah kono. Jadi Sayyidina Umar itu posisinya di Madinah, sedangkan pasukan Islam perangnya ning gone lokasi jauh. Nggih. Mungkin bisa dikatakan ratusan kilo. Tapi pada saat pasukan orang Islam itu dipukul mundur oleh orang-orang kafir, itu Sayyidina Umar yang posisinya di Madinah itu spontan mengatakan ya Sariyah al-Jabal al-Jabal. Wahai Sariyah, Sariyah itu panglima perangnya, nama panglima perangnya. Ya Sariyah al-Jabal al-Jabal. Wahai Sariyah, berlindunglah di belakang gunung. Padahal posisinya sangat jauh. Dan anehnya lagi, suaranya Umar bin Khattab itu didengarkan oleh seluruh pasukan orang Islam. Iku nek ora keramat gak ono. Ora keramat, kalau sampean bengkok kok kene jarwetan ra krungu.
Berarti pasang loro iki, kira-kira ditambahin apa lagi? Kan krungu pancen. Iku di antara keramatnya Sayyidina Umar bin Khattab. Dan di antaranya lagi wonten sahabat-sahabat itu keramatnya pancen boten ketinggal. Di antaranya Sayyidina Ali, di antaranya meneh Sayyidina Utsman. Tapi jiwa istiqomah beliau luar biasa. Sayyidina Utsman bin Affan iku nek maca Quran yo anteng. Wanteng yo kuat suwe. Dan Sayyidina Utsman itu di antara sekian sahabat sing mulazamah utawa istiqomah maca Quran fi shalat, maca Quran kharija salat. Dadi istiqomah maca Quran pada saat beliau melaksanakan salat. Yo beliau itu yo istiqomah maca Quran ketika tidak melaksanakan salat. Itu di antara istiqomah beliau. Dan masih banyak yang lainnya, ya. Jadi yang jelas keramat-keramatnya para sahabat itu justru malah sedikit dibanding keramat-keramat orang-orang yang hidup setelah sahabat. Ya keramatnya kita kabeh. Kaya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nggih. Ya keramatnya pol-polan, nggih. Ngosok kaya tulang, nggih. Tulang pitik kok iso dadi urip meneh. Iku nek ora keramat gak ono. Ya kamu tulang dadi apa? Pitik. Lembo nek kita mangan pitik dadi apa? Sak tulang-tulang entek menawa ya malah. Ya menawa keramat sisan. Ya wong tulang kok sampai apa? Entek. Ya, tapi yang jelas Imam Al-Junaid ini Imam Sufyan, salah satu wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Lah Imam Al-Junaid niki nggadahi pinten-pinten makalah. Nek cara gampangane nggadahi kalam-kalam hikmah yang luar biasa. Di antara yang dinukil oleh guru-guru kula nggih niku Imam Al-Junaid niku nate ndawake at-turuq kulluha masdudah illa ala manik tafa athara Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Seluruh pintu untuk menuju Allah itu semuanya buntu. Nggih. Seluruh pintu menuju Allah Subhanahu wa taala, dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, semuanya tertutup. Kecuali orang yang napak tilas jejake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Maksudnya sampean ya berusaha piye sithik akeh niru akhlake Rasulullah. Nggih, sithik akeh niru akhlake Rasulullah. Mulane aneh Quran, nggih, aneh Quran. Rasulullah itu kalau kita lihat dari sisi fisik ya sempurna, dari batin ya sempurna. Kaya wajah Kanjeng Nabi ganteng-gantenge wajah. Nggih. Kemudian dedeke Kanjeng Nabi ya dedek sing paling sempurna. Tapi ning gone Quran itu yang dibahas oleh Allah Subhanahu wa taala ternyata akhlak Kanjeng Nabi. Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Oke, saat temene seliramu Muhammad netepi ing ngatasi akhlak yang mulia. Kemudian lagi di antara yang digunakan dalil para ulama adalah laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Jadi yang disebutkan Quran mengenai Rasulullah itu bukan sifat fisiknya. Justru akhlaknya Rasulullah. Kenapa? Karena peluang kita dan kita itu sangat dianjurkan untuk meniru akhlak Rasulullah. Jadi ora ono anjuran sampean dikongkon niru wajah Kanjeng Nabi gak ono. Lah kira-kira niru ya ora bakal iso, ora bakal apa? Ora bakal iso. Semono uga, nggih. Satu contoh kayak gini ya. Kanjeng Nabi di antara akhlaknya kaya dermawan. Sampean kan bisa. Lomo ya iso. Di antara akhlaknya Kanjeng Nabi hubbul masakin, seneng wong miskin. Sampai seneng wong miskin kan ya iso. Jadi akhlak-akhlak yang seperti ini yang bisa kita lakukan. Jadi tidak ada tuntutan kita wajahnya harus mirip kepada Rasulullah, enggak harus. Tapi yang dituntut oleh Quran kepada kita adalah piye carane kita iku mutaba'atu Rasulillah, anut ning gone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah mulai dengan cara kita mengikuti Rasulullah ini adalah satu-satunya pintu kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Wes, eling-eling guys, pokoke sampean diusahno niru akhlake Kanjeng Nabi, niru prilakune Kanjeng Nabi. Lah carane iso niru tenanan iku nek pancen sampean ngaji, nggih. Ora iso kemudian setahun sepisan gawe acara pengajian umum terus sampean iso niru Kanjeng Nabi ya angel. Ngoroto-roto saiki bar pengajian bar tekan umat ditakoki untuk apa? Mbah pokoke mau guyu lakak-lakak bareng.
Kan yo repot. Wis pokoke sampean nek pengajian mulai kudu siji-siji kudu gawa. Dolen sampean ora gawa. Wong 3 jam kuat guyu mulai ora gawa apa-apa. Kan ya saru. Banget saru. Jarene ngaji mulai ora gawa apa-apa. Baru tak takoki sampean untuk apa? Mbok pokoke aku guyu tok. Ya kriminal ya. Porque tadi sampean kudu iso niru Kanjeng Nabi Muhammad SAW koyok sing dilakoni para sahabat. Mulane salah satu hal yang sangat diperhatikan oleh para sahabat adalah memperkuat ikatan batine para sahabat dengan Kanjeng Nabi. Lah salah satu hal atau salah satu langkah yang memperkuat hubungan batine sahabat ning gone Kanjeng Nabi itu adalah menjalankan sunai Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Itu caranya gitu. Meskipun banyak cara, diantaranya adalah sering nyebut jenenge Kanjeng Nabi. Sering nyebut jenenge Kanjeng Nabi. Di antara salah satu hal yang dilakukan oleh Khalid bin Walid ketika melawan orang kafir, dan jarak antara Khalid bin Walid dan Rasulullah itu sangat jauh. Dari sisi jarak, itu salah satu hal yang seringkali disebut oleh Khalid itu wa Muhammad. Wa Muhammad. Jadi ini Arab perang itu kan kadang orang Islam membaca Allahu Akbar, ya, kayak saiki nek pas demo, ya, Allahu Akbar lah, ya, demo Allahu Akbar. Ya. Tapi sebagian kadang Khalid bin Walid itu menggunakan wa Muhammad. Supaya apa? Supaya dorongan kepada pasukannya orang Islam yang diingat itu adalah Rasulullah SAW. Ya. Ketika yang diingat itu Rasulullah, maka perjuangan para sahabat itu piye carane niru semangat perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu beda dengan kita. Satu contoh ngene iki. Zaman sahabat tak contohno nggih. Karena bocah nom saiki karo biyen bedane adoh. Aku ora ngritik bocah nom saiki. Cuma kita harus punya gambaran di zamannya Rasulullah kan apa? Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar bin Khattab, nggih. Putrane Sayyidina Umar bin Khattab. Niku umur 14 tahun mendaftarkan diri di hadapan Rasulullah pengen jadi tentara Islam, pengen jadi wong sing melu perang ning gone medan perang. Umur 14 tahun tanpa didaftarkan. Daftar piyambak. Saya ki bocah umur 14 tahun lagi latihan rokokan. Lagi latihan rokokan. Bareng wis ketagihan rokok apa nginggati kangelan yo. Tapi aku ora kritik iki fakta, pengen cerita salah satu langkah sahabat ini. Jadi umur 14 tahun itu mendaftarkan diri jadi pejuang Islam. Tapi karena pada saat itu Abdullah bin Umar durung balik, karena usianya baru 14, ditolak oleh Rasulullah. Ojo awakmu durung balik. Usianya baru 14. Tapi baru tahun berikutnya mendaftarkan diri lagi. Tahun berikutnya itu sudah mendaftarkan diri lagi. Karena usianya sudah 15 tahun, akhirnya diterima oleh Rasulullah SAW. Karena wis balik, umur 15 tahun itu wis balik. Nek wis balik berarti oleh melu perang. Lah ya wong bocah umur 14 tahun, umur 15 tahun kendele sampe kaya ngono. Wonten malih sahabat Kanjeng Nabi. Ingkang asmanipun Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir niku umur 8 tahun. Nggih, umur 8 tahun. Itu sudah hafal hadis nek mboten lepat 128 hadis. Umur 8 tahun. Ya pokoknya anak-anak kita ya sangel ini. Wah anak kita ora kok anak kita, kadang kita dhewe sing kriminal. Cilikane kita iku lho donga apa? Arep dahar iso. Donga sause dahar iso. Bareng saya gede, tersisa itu cuma bismillah dan alhamdulillah. Lha fakta lho. Cilikane bocah ae lho, mbok takoki donga wae apal. Sadurunge mangan apal, sakwise mangan apal, ya. Engko arep turu apal iki. Bar turu ya apal. Bar wis tek wae ngene iki lho. Kadang bismillah kelalen. Ya sombong. Wes tadi zaman sahabat kayak ngono nggih. Dan masih banyak ya sahabat-sahabat muda itu yang luar biasa. Nggih. Jadi cara gampang umur durung tua-tua nemen nggih. Durung sampai 30-an, durung sampai selawenan. Iku perjuangan luar biasa. Mulai pesena kalian para ulama ojo sampai ngeremehno sedekah utawa perjuangan para sahabat. Abu Jahal iku mati juga di tangan bocah nom, durung rabi.
Abu Jahal mati di tangannya bocah nom. Dadi ono kakak adik semangate matene Abu Jahal luar biasa. Perang Badar melu nggih. Akhirnya kecekel Abu Jahal. Tek pateni tenan. Dadi kakak karo adik disik-disikan mateni Abu Jahal. Iku durung duwe bojo nggih. Durung duwe bojo. Ya ikulah nggih. Dadi banyaklah akhwal-akhwalnya sahabat yang pada saat itu Ihsan Imam ku jiwane berjuang luar biasa. Lah iki wis mbok golek saiki sangel nggih, mbok golek saiki wis sangel. Tapi piye meneh pancen takdir ngene wis ditampa ngono ae. Qala li asir asyiki. Idza kunta min indi faman tujallis. Idza kunta min indi faman tujallis qultu al muhasibi. Ngeten nggih, dadi Imam Al Junaid mriki tek dawuh gurune sing jenenge Asiri. Nggih, dadi Imam Junaid itu gadahi guru sing jenenge Asiri. Imam Asiri dawuh nang Imam Junaid, nek awakmu wis ora ngaji karo aku, artine wis bar ngaji karo aku, terus sampean arep ngaji karo sapa meneh. Iki perhatiane guru ning gone murid. Nggih. Dadi nek cara istilah Islam kuwi nadroh, pandangannya seorang guru ning gone murid iku pancen sesuatu yang paling utama, sesuatu yang paling diinginkan oleh murid. Artinya pengen diinginkan oleh murid itu artinya piye caranya saya itu senantiasa terkontrol oleh guru saya. Soalnya kalau orang ngono melenceng sithik-sithik iku wani gitu loh. Nggih. Engko nek sithik-sithik wani akhirnya akeh tadi wani. Tapi kalau seringkali dilihat oleh guru itu kan apa yang melenceng kan gak wani karena kerosot diawasi guru. Mulane bolak-balik nggih. Pas riyen kula nate teng pondok itu agar acara mulut itu kan acara harlah ya, hari ulang tahun pondok niku. Niku nek sambutan alumni, murid-murid pertamane bangun niku mesti harapannya siji. Aku pengen kapundhut sadurunge bangun kapundhut. Kenapa? Karena nek murid kapundhut dhisik berarti senantiasa diawasi bangun ngantos kapundhut. Ya dadi harapannya murid-murid bangun mati dhisik sadurunge bangun kapundhut. Karena dengan demikian berarti murid ini senantiasa diawasi oleh bangun. Iku harapan murid. Ya saiki murid saiki diawasi malah melayu repot. Ya tadi teng mriki salah satu perhatiane guru ning gone murid idza qumta min indi faman tujalis. Nek awakmu wis bar ngaji karo aku, sampean arep ngaji karo sapa meneh. Ya. Terus teng mriki Imam Junaid matur al muhasibi. Engko nek aku ape ngajine arep ngaji ning gone Imam al muhasibi. Imam al muhasibi niki wonge luar biasa. Nggih, keramate luar biasa. Di antara keramate Imam Al-Muhasibi niku nek wonten daharan subhat, mboten haram. Daharan subhat cara hukum fikih, nggih, cara hukum fikih, daharan subhat itu sampean dahar kan mboten napa-napa. Ana sego sak piring, iki halal apa haram durung jelas. Sampean dahar cara aturan hukum fikih kita boleh. Sing penting angger ojo jelas-jelas harami. Tapi Imam Al-Muhasibi niku nggadahi keramat yaiku nek daharan sing arep tek dari Imam Al-Muhasibi kok ternyata subhat, tangane gemeteran. Nggih, dadi ana otot nggih. Saluran sing dadine tangane gemeteran. Nggih, sing gemeteran. Lah nate keramat ini dilihat oleh Imam Al-Junaid. Pada saat itu Imam Al-Muhasibi ini kan gurune Imam Junaid itu. Imam Al-Muhasibi niku saking lesune. Saking lesune dan itu nampak. Imam Junaid yang pada saat itu personek gurune dalam kondisi kelaparan, iku akhirnya gurune tek manggono ning gone daleme. Monggo teng dalem kula nggih. Ya akhirnya mara ning gone daleme Imam Al-Junaid. Bareng mara ning gone daleme Imam Al-Junaid niku Imam Al-Junaid untuk terteran sangka tanggane sing lagi beracara mantenan. Nggih, beracara mantenan, cara jajane isih akeh, tek terno ning gone dalem Imam Al-Junaid. Bareng tek terno ning gone dalem Imam Al-Junaid, jajanan-jajanan iku tek suguhno ning gone gurune. Bareng tek suguhno ning gone gurune, yaiku rupane Imam Al-Muhasibi. Tangane Imam Al-Muhasibi agar arep nyekel jajan, iku ndredeg. Iki pertanda iki. Berarti jajan ini jajan subhat. Jajan subhat.
Tapi karena Imam Al-Muhasibi ku pengen nyenengno Imam Al-Junaid, akhirnya jajannya tetap dicekel. Dicekel terus dokok tutuke Imam Al-Muhasibi. Tapi gak iso mlebutkan gorokan. Kaya-kaya ning kene ora penutupe. Akhirnya daharan iku yo ning gone mulute tok. Dadi koyo permen tek embut ngono tok. Ora iso mlebu tekan gorokan boten saged. Setelah Imam Al-Muhasibi niku dahar dereng entek-entek, akhirnya Imam Al-Muhasibi pamitan ning Imam Junaid. Medal saka daleme Imam Al-Junaid bareng tekan jaba daharan iku tek lepeh. Ketika daharan iku tek lepeh, Imam Al-Junaid itu perso nek gurune mbot dereng dahar. Karena baru dimasukkan ke dalam mulut tok. Dereng dugi napa padarane. Dan ketika Imam Al-Muhasibi buak daharan kok nggih perso. Kemudian selang beberapa hari terjadi lagi sebuah peristiwa, Imam Al-Muhasibi kelaparan meneh. Bareng kelaparan tek manggakno Imam Al-Junaid ya. Jadi sama persis ya, sama persis. Kemudian suguhane ya, suguhane yang kedua kalinya tek sugoi roti kering. Cara gambar roti elek lah ya, roti elek. Tek dahar kalian Imam Al-Muhasibi ya mlebu. Karena roti iki meskipun elek ternyata halal. Setelah dahar akhirnya Imam Al-Junaid memberanikan diri tangklet dengan gurune. Kula niku winginane pirsa nek jenengan niku dahar tapi boten jenengan boten jenengan lebetake teng padane jenengan. Kula pirsa nek jenengan niku buak daharan niku. Niku alasane napa? Nggih. Boten napa-napa nggih, boten napa-napa. Murid takokne. Akhirnya Imam Al-Muhasibi niku ndhawuhi ning Imam Al-Junaid ngeten lho. Baini wa bainallah alamatun. Di antara aku dan Allah Subhanahu wa taala itu ada tanda. Tanda itu adalah ketika daharan yang saya mau dahar itu kok ternyata subhan. Aku gak iso ngulu. Dadi koyo gorokan iku ana penutupe. Iki lagi subhan. Koyo ana penutupe. Mulane tak buat. Nggih. Lah keranten Imam Al-Junaid pirsa kaya ngene iku akhire saya kuat nggih hubungane beliau ning gone gurune sing jenenge sapa Imam Al-Muhasibi nggih. Lah guru-guru sing model ngene iki sing angel saiki zaman akhir wangel ora grono darat untal wae wis saiki wis. Faqala nuli ngendika sinten Imam As-Sirri na'am ya khud ngalapo sapa sira min ilmihi saking ilmune Al-Muhasibi wa adabihi lan adabe utawa tata kramane Al-Muhasibi. Wa lan ninggalake sapa sira angka saking sira tasqiqom ing gak cocoke Imam Al-Muhasibi lil kalami marang ilmu kalam. Waraddahu lan nolake Al-Muhasibi utawa bantai Al-Muhasibi alal mutakallimina ing atase pira-pira wong sing ahli kalam. Wes nggih, di antara pesene Imam As-Sirri ning Imam Al-Junaid adalah khud min ilmihi wa adabi. Jadi sampean nek nemoni guru itu jangan diambil ilmune tok, tapi juga diambil akhlaknya. Kula nate nerangake teng majelis menika niku wonten Imam Malik nggadahi murid jenenge Imam Al-Qasim. Nggih. Imam Al-Qasim meniku ngaji ning gone Imam Malik niku 20 tahun. Ya, ngaji ora gemen-gemen 20 tahun ngajine. Kita seminggu pisan kadang ra mangkat ya repot ya. Mesti empat sithik-sithik istiqomah lah. Dadi ngaji sampai 20 tahun. 20 tahun itu yang 18 tahun itu ngaji tentang akhlak Imam Malik. Jadi 18 tahun mempelajari, mendalami akhlak Imam Malik. Setelah 18 tahun itu yang 2 tahun yang tersisa itu mempelajari ilmu dari Imam Malik. Jadi dibagi sing 18 tahun untuk mempelajari akhlak Imam Malik, sing 2 tahun untuk mempelajari ilmune Imam Malik. Karena gini ya, kaitannya dengan akhlak, kaitannya dengan akhlak. Nek cara bahasane wong saiki sing bolak-balik ngomong kan al-adab fauqal ilmu nggih. Dadi yang namanya adab itu mbok piye-piye di atas ilmu nggih. Yang namanya adab, yang namanya akhlak itu di atas ilmu.
saknul murid nggih, karakternya seorang murid itu mbok piye-piyeno ketok gobloke nek ning gone ngarepe guru. Ya, dadi murid itu mesti ketok gobloke ning gone ngarepe guru. Ora kok ketok ngalim mboten, pancen ketok gobloke. Karena memang yang dikedepankan seorang murid, kalau memang benar-benar murid itu adalah yang didahulukan ada akhlaknya. Ora kok apa? Ngilmune. Mulai yang mriki wis bener khud min ilmihi wa adabi. Dadi nek sampeyan pengen untuk ngelmune gurune sampeyan yo sampeyan harus memperhatikan akhlaknya gurune sampeyan kaya piye. Kula nate tangklet nggih. Banyak anak-anak saya tanya itu diantaranya sampeyan golek ilmu tujuannya apa coba? Nggih. Kula boleh takok nggih. Lah mestinya kalau dalam ajaran Islam itu diantaranya kita niat mencari ilmu itu satu kan golek ridhonya Allah. Sing kedua ya ikhyaul Islam supaya Islam itu semakin jaya. Di antaranya yang tidak kalah penting itu adalah golek ridhonya guru. Okay. Golek ridhonya apa? Guru. Imam Asy'ari, gurune Imam Al-Junaid, ini menjadi orang yang terhormat, jadi waliyun min auliyaillah. Ilmu luar biasa, itu barokah untuk dongane gurune. Imam Asy'ari niki gadai guru sing jenenge Ma'ruf Al-Karhi. Nggih, dadi Imam Asy'ari niki gadai guru Ma'ruf Al-Karhi. Pada saat itu Imam Asy'ari niki sadyan dari pasar, pancen gadai toko dari pasar. Dadi ulama-ulama biyen ngono pancen nggih, duweni toko dari pasar. Pada saat itu Imam Ma'ruf Al-Karhi niku nggawa bocah yatim pas ketepaan mlebu ning pasar. Nggawa bocah cilik yatim dalam kondisi blujat, ora duwe baju. Lah pada saat mlebu ning pasar ternyata ngelewati murite sing jenenge Asy'ari niki. Bareng ketemu Imam Ma'ruf Al-Karhi niku ngomong ning Imam Asy'ari niki. Tulung nek cara Jawa ya, tulung bocah yatim iki sampeyan wae pakaian. Karena perintah seorang guru, spontan ya langsung tek tukokno baju, terus bajune tek nggono sapa? Bocah yatim. Setelah peristiwa itu langsung Imam Asy'ari niki entuk dongane gurune. Nggih, entuk dongane gurune. Di antara dongane Imam Ma'ruf Al-Karhi kanggo Asy'ari, muga-muga Allah Subhanahu wa taala ndadekno sampean gething karo donya. Nggih. Dongane ngono. Nek cara sampean kan njaluk donga, muga-muga duwite akeh. Duwite apa? Akeh. Ning mboten nggih. Dongane Ma'ruf Al-Karhi ning gone sinten iki Imam Asy'ari niku, muga-muga Allah Subhanahu wa taala ndadekno sampean gething ning gone donya. Akhirnya saya tua. Kalau donya iku gethinge pol-polan. Dadi belas gak seneng. Iku barokah dongane napa? Gurune. Iki penak ya. Dadi murid ku nek entuk ridhone guru, penake luar biasa. Nggih. Ana murid kangelan kabeh guru-guru ora patek entuk ridhone gurune nggih. Mulane di antara salah satu niat dalam mencari ilmu itu adalah golek ridhone gurune. Pun iki di antara cerita sedikit kaitannya dengan Imam Asy'ari kalian gurune nggih. Semalam mawala itu nuli ing dalam semangsane mengo sapa ingsun utawa mungkur sapa ingsun sami tu krungu sapa ingsun hu ing Asy'ari yaqulu hale ngendika sapa Asy'ari ja'ala Allahu sahibah hadisin Sufyan. Ja'ala mugi dadekake ka ing sira sapa Allah sahibah hadisin ing wong kang ahli hadis. Sufyan tur ahli sufi. Ahli tasawuf, ora kok sufi suka film mboten nggih. Sufyan ahli tasawuf. Wala ja'ala lan ora dadekake sinten Allah ka ing sira Sufyan ing wong kang sufi sahibah hadisin kang ahli hadis. Asara isara sinten Imam Asy'ari ila annaman marang setune wong hasola kang ngasilake kono sapa man al hadis ing hadis wal ilma lan ilmu tsumma tasawwafa nuli bertasawuf kono sapa man aflaha mongko bejo sapa man. Tapi waman lan setuhune wong tasawwafa kang bertasawuf sapa man qoblal ilmi ing dalam sadurunge duweni ilmu ya khatara mongko bahaya niku sapa man binafsi kelan awak dhewe man nggih ngeten nggih iki kaitane karo donga nggih ja'alaka Allahu sahibah hadisin Sufyan wala ja'alaka Sufyan sahibah hadisin mesti ngene lho kaitane karo ilmu Islam ilmu agama
Iku kita harus menguasai nek istilah kita adalah ilmu syariat terlebih dahulu. Nggih. Kan karena ada ilmu syariat, kemudian tahapan yang kedua adalah thariqah, tahapan yang ketiga adalah hakikat. Ini harus bertahap. Di antara yang dijelaskan oleh Imam Banawawi Banten baca ngoten nggih, dadi harus bertahap. Syariat terlebih dahulu, kemudian thariqah, kemudian hakikat. Dadi nek ana wong sing mengklaim kok wis tekan ilmu hakikat, tapi syariate ora kopenan, alamat melepuk nggih. Alamat melepuk. Nggih. Semisal satu contoh ana wong ngakoni wis salat dengan cara cukup meneng eling pangeran mesti arani salat. Nggih. Itu jelas melepuk itu. Nggih. Kenapa? Ya karena memang syariatnya sama sekali tidak terurus. Nggih. Dadi ana syariat tahapan pertama, kemudian tahapan kedua adalah thariqah, tahapan yang ketiga adalah hakikat. Lah kemudian kaitannya dengan doa ini, Imam Al-Junaid itu tek dongakno gurune muga-muga sampean kuwi ahli hadis, kemudian setelah ahli hadis baru bertasawuf. Artinya syariat terlebih dahulu, kemudian baru apa? Thariqah. Ojo sampai thariqah dhisik baru syariat. Balik karo ngono nggih. Cara gampangane nek gampangane anak tangga iku sampean langsung meloncat. Orang melalui tahapan anak tangga. Dan ini selaras kalian dawuh Imam Malik. Imam Malik niku nate ngendikake man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Nek ana wong kok ngelmu fikih luar biasa tapi ora bertasawuf, nggih, akhlake ora patek ditata, urusan atine ora patek ditata. Iku potensinya adalah fasik. Fasik iku cara bahasa sederhane gampang ngelakoni dosa, ngremehno nek ngelakoni dosa. Meskipun kadang ya jelas gak pantes sih. Contoh kayak ngene nggih. Tak contohno. Umpama ana wong khotbah. Wong khotbah salah satu syaratnya khotbah kan sebenarnya nutupi aurat. Lah aurate wong lanang kan di antara pusar dan lutut. Di antara pusar dan lutut. Coba sampean bayangno aku khotbah nganggo sarung tok. Mulai pusar dan lutut tak sarungi tak tutupi. Ya ora ngopian, ya ora bajunan bagian atas. Terus khotib. Iku kira-kira aku ngomong perkara sing penting, tapi konsentrasine para pendengar mesti ning gone Gus Rob iku edan tapi iku perkara sing jelas dalam ilmu fikih sah, karena yang terpenting menutupi aurat. Tapi karena tidak dikawal oleh ilmu tasawuf, ya akhirnya rusak. Nggih. Mulane wong kok ahli dalam ilmu fikih tapi tidak dikontrol dengan ilmu tasawuf, ilmu sing urusan hati, memperbaiki akhlak, itu nanti orangnya akan menjadi fasik. Artinya fasik gampang ngremeno dosa. Nggih, gampang ngremeno dosa. Kula nanti jelasake bab zakat mriki di antara umpama ngene nggih. Zakat utawa nisabe wedhus itu kan 40 ekor. Itu harus perputaran dalam 1 tahun nggih. Jadi 1 tahun itu kudu 40 ekor terus. Tapi ketika sampai akhir tahun nggih, sampai akhir tahun nggih, semisal akhir tahun kurang sedina, tek dol siji. Akhirnya jumlahnya 39. Terus nyampe akhir tahun. Kan ora wajib zakat meneh karena jumlahnya kurang dari 40. Iki cara aturan fikih jelas gak wajib zakat. Tapi potensi ini yo dosa tenan. Artinya dosa nek cara dawuh Imam Ghazali tetep sok ben ning gone akhirat nek tuntut pangeran. Karena nyiasati dia piye carane ora nglakoni apa? Zakat. Wes ya, jadi banyaklah orang-orang yang ahli fikih tapi ternyata tidak dikawal oleh tasawuf, akhirnya ya rusak semua. Atau sebaliknya nggih, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazaddaqa. Nek ana wong ahli tasawuf tapi tidak dikawal dengan ilmu fikihnya, maka potensinya adalah menjadi zindik. Zindik kuwi artine dohire apik tapi jerone bosok. Zindik zamane Kanjeng Nabi ku adalah ngetokno Islame tapi jerone kafir. Nggih. Lah wong nek bertasawuf nggih, tasawuf itu kontrol, tapi fikih orang patek terkontrol. Iku nanti akhirnya menjadi zindik. Contoh kayak gampangane ngene nggih. Ana wong goblok.
tapi sorbanan, imaman barang ya, nganggo selendang barang ya. Terus melakukan khusyuk-khusyuk. Bareng ngelakoni sholat keliru. Nggih, ngelakoni sholat ternyata keliru. Pada saat sujud ternyata sikil ora pancat. Nah, itu kan jelas sholatnya jelas batal itu. Tapi karena dia sudah menggunakan imamah, nganggo sorban, udeng-udeng ya dan seterusnya. Sing gurine kan akhirnya wong alim wae nek sujud kan nyangkane mesti wong alim. Ono wong nglakoni ngono mesti apa diarani? Lah iya wong alim wae sujude sikil ora tek pancatno. Lha iki rawan iki, dadi nek ana wong kok bertasawuf terlebih dahulu tapi fikih ora terkontrol, potensinya adalah zindik. Zindik itu cara gampang ini ndohire ketok apik tapi hakikate jerone bosok nggih. Mulane pentingnya ilmu syariat, kemudian setelah syariat adalah thariqah. Kemudian dia sebut kalian Imam Malik, wa man tafaqqaha wa tasawwafa faqad tahaqqaqa. Wong kuwi nek wis fikih wis stabil, kemudian juga dikawal dengan ilmu tasawufnya, maka yang ada adalah dia benar-benar qad tahaqqaqa. Artinya nek cara istilah kita adalah wis tekan apa? Ngilmu hakikat, nggih. Dadi mulane perlu dikawal fikih, nggih, syariate, kemudian setelah syariat itu thariqah piye, setelah thariqah engko ujug-ujug dadi hakikat dhewe. Kelemahan kita adalah tangga yang pertama sing rupane ilmu syariat durung kepenak. Wis iki di antara dongane Imam Asy'ari dengan Imam Junaid nggih. Dadi beliau berharap supaya Imam Junaid itu ahli hadis, setelah ahli hadis baru apa? Sufi nggih. Ojo sampai sufi dhisik, bertasawuf dhisik, berthariqah dhisik tapi hadis ora patek paham nggih. Dan cerita-cerita yang seperti ini itu sebenarnya dialami banyak ulama. Kadang ulama itu memang pertama kali mencari ilmu itu tahapannya keliru. Di antara yang terkenal, ya, di antara yang terkenal itu adalah Imam Sibawayh. Imam Sibawayh itu ahli nahwu. Imam Sibawayh itu ahli nahwu. Memang luar biasa. IQ-nya luar biasa, secara fisik gantengnya ya luar biasa. Bahkan Imam Sibawayh niku nek tek banding nang karo wong wedok iku ayu Imam Sibawayh. Mulane Imam Sibawayh kuwi nek tek ulang gurune sing jenenge Imam Khalil bin Ahmad. Imam Khalil bin Ahmad iku ora wani madhep Imam Sibawayh. Jadi cara Imam Sibawayh madhep rene, Imam Khalil madhep ngulon. Ora wani madhep ngetan. Kenapa? Kuwatir kecoba. Lha karo wong wedok bola-balik kecoba apa meneh wong lanang sing ning kono ayu ning ngungkuli wong wedok. Dadi nek ngulang Imam Sibawayh iku ora tau adep-adepan Imam Khalil. Jadi secara fisik Imam Sibawayh ya unggul, dari sisi IQ ya unggul. Tapi beliau itu sebelum menjadi ulama besar, beliau pernah mengalami problem. Ketika beliau ngaji hadis ning gone gurune, nggih, ngaji hadis ning gone gurune. Iku maca hadis keliru. Nggih, maca hadis keliru. Lah kitab hadis zaman biyen kan ora ono harokate. Ojo kembar saiki, nggih, ono harokate. Zaman biyen niku kitabe ora ono harokate. Cara istilah wong Jawa kitab gundul jare ya, kitab gundul. Ora ono harokate. Maca hadis bolak-balik salah. Lah nek maca hadis bolak-balik kok salah, itu yang dikhawatirkan ulama kan man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Sapa wonge sing gawe kedustaan mengatasnamakan aku, yakni mengatasnamakan Rasulullah, ya berarti siap-siap golek panggonan nggone neraka. Itu yang dikhawatirkan ulama. Nek maca hadis kok keliru, nanti adalah ancamannya mlebu neraka. Akhirnya gurune Imam Sibawayh ini memerintahkan Imam Sibawayh, wis sampean sinau nahwu dhisik. Nggih, sampean sinau nahwu dhisik. Akhirnya Imam Sibawayh sinau nahwu dhisik. Bareng sinau nahwu, ngalim, akhirnya beliau itu menguasai beberapa bidang ilmu. Kayak hadis, tafsir memang benar-benar menguasai. Hanya saja Imam Sibawayh itu lebih terkenal dengan ahli nahwu. Okay. Jadi ulama itu ngalim-ngalim, cuma ya kadang terkenal dengan satu bidang ilmu. Lah Imam Sibawayh itu diantarane beliau mahabbatul ilmi luar biasa, seneng ilmu luar biasa. Bujur ora kepenan. Padahal bujur Imam Sibawayh ya ayu, tapi ora kepenan. Saking fokusnya beliau ning gone ngilmu. Jadi beliau ku nek ora belajar ngarang kitab, ngono terus. Sampai karangane kuwi tek wadahi lemari mawon pun boten muat. Ya karena kebiasaan seperti itu.
Nek ora apa sinau yo ngarang, ora sinau ngarang ngono tok. Lah pernah suatu ketika bojone wis banget cemburu nih, wis ora kuat lah nahan cemburu. Lah iya bojo ayu-ayu kok tek ngurno. Kaya-kaya ora ana manfaate iki, kaya-kaya ora ada manfaate. Akhirnya Imam Sibawa itu pernah moro ning pasar. Tumbas kertas, nggih. Ya pas ketepaan kertas itu lah nggih. Dadi moro ning pasar, tumbas kertas, bojone sing ning omah golek kesempatan. Kitab sing tek karang Imam Sibawa kabeh tek obong. Goro-goro cemburu karo kitab. Nggih. Saking opene Imam Sibawa ning gone kitabe, sampai bojone ora patek kopenan. Bareng Imam Sibawa kundur saka pasar tekan daleme beliau langsung semaput. Goro-goro kelakuane apa? Bojone. Bareng sadar iku spontan bojo ayu mau langsung ditolak, tak tolak awakmu. Lah iki tek lakoni Imam Sibawa goro-goro seneng ning gone apa? Ilmu, nggih. Luwih apik jomblo daripada duwe bojo kaya ngono. Iku cara prinsipe Mas. Tapi sampeyan ora sadiru iki, ora sadiru iki. Loh, akhirnya jomblo tenan malah repot. Sing gaweno kopi sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta falima lam turid fi aqsamil ulum al kalam wal falsafah wa Maulaya salli wa sallim man abada ala habibika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin bina ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa baligh sidana wa ghfir lana ma madha sir'al